Wah, pisangnya ngasih matang-matang gitu. Bengi lur. Pisangnya matang-matang gitu. Matang apa? Menyala kuningnya. Matang-matang. Piye iki kanca, pisangnya matang-matang iki. Urung dimuat, urung sempet muat iki. Malah mobilnya kendala iki kanca, montungane. Muga-muga ora alangan apa-apa. Pisangnya ayu-ayu, matang-matang. Wis ngono ae kanca, iki njaluk dungane muga-muga kendang nganu mobile. Kendang kena neh, kendang kena kemuat iki. Wis matang-matang iki lho sampean. Wis ngono ae kanca, didandan dhisik mobile, dingenteni karo ngenteni mobil.